mong kari anganan welasan isun sambian. Bro, saiki wes ilang dadi tuwen wong. Terus tadi asik langsung. Rasane katon teman ayan bangen ison buyan ngapoti wong lanang liyan timpiane malah kelara. Mongkari angenan. Wah, iki lek jerone ning radio no. Wah, dadi wayu ngene. Isun buya. Tenang, Bas. Iki lek jerone ning radio ndane opo? Penyanyi mesti wayu basa ro mblober karo radio. Enyek-enyek wene. Dadi ayune mergo radio ya. Ayune kaya ngene ya, Bro. Saiki gayamu penyanyi sing penak ngono. Gayamu penyanyi lah kok malah gaya wong adol pete ngono. Eh, tangane. Mong kari angenan. Oke. Welas hang ison sambian. Hae. Urung. Tantem dhewe kok. Merusak suasana wiki. Ya ora roh aku. Saiki wes ilang dadi tuwen mong liya. Masuk deh. Masih bersamamu rantang. Winter super. Dadi tambahi penyanyi. Terima Winter. Boleh. Omae sapa to? Terima Winter super. Ayo ya. Silvi tambah ya. Wah, iki masuk iki. Wah, sip. Masuk ae. Masuk angin kena angin. Dadal Cil. Niki dijajal, Bas. Maksudnya dijajal suara. Suarane, suara. Oh, sampe tak dukne. Wangsa. Aja lapane kok. Lagu opo piye? Lah, iki nyapi nggih. Iya nah, karo propo pilih dijelar iki. Lembok. Nah, ndang. Jujur. Pilih ndi? Apa? Pilih ndi? Aku apa Silvi Kumalasari? Wong pilih ndi? Mas yo wong paribasan ra roh apa-apa, Mas yo peteng dedet lho. Pilih ndi? Pilih ndi? Ya propo. Matur nuwun lemah. Jare yo wedi. Cel. Tapi aslinya sapa Cil? Ala mbok bosok ya tapi iki, Dek. Hah? Mak murid anu ngabusi tok bener seneng. Iya, lah ben rada seneng lah. Atine ben rada seneng. Lakuane beda, Cil. Lah ora karo-karo. Beda, Dek. Ngiro dhewe nol kelakuan koyo ngono. Ya. Masuk. Mong kari. Angenan. Welasan isun sambian. Bro. Saiki wes ilang dadi tuwen wong. Terus, tadi asik tok langsung.